Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para bapak, para ibu, hadirin sedaya ingkang kula hormati, monggo kula lan panjenengan sedaya sami manjataken raos syukur alhamdulillah dumateng Allah Subhanahu wa taala saengga kula lan panjenengan sedaya saged kumpul ing majelis kanthi sehat wal afiat. Para rawuh ing saat menika, monggo sami-sami niat ibadah dhateng Allah. Niat takzim utawi hormat dinten kelahiranipun Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, salah satunggalipun nabi pemimpin umat, nabi ingkang sanggup badhe paring syafaat. Boten padang sugih utawi melarat, boten padang rakyat utawi pejabat, sami ugi wonten ing donya utawi akhirat. Mugi-mugi kula lan panjenengan benjang saged angsal rahmat lan syafaat saking panjenenganipun benjang ing dinten kiamat. Amin. Para rawuh ingkang minulya, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam inggih menika salah satunggalipun nabi ingkang gadhahi sifat kemanusiaan ingkang paling sampurna. Dene ingkang paling nunjol sifatipun Kanjeng Nabi wonten ing kalangan manungsa inggih punika sifat kejujuran saha akhlakipun ingkang mulya. Antos Kanjeng Nabi terkenal wonten kalangan tiang Arab dipun sebut Al-Amin. Tegesipun tiang ingkang saged dipercaya. Ugi Allah piyambak ngakoni mulyanipun akhlakipun Kanjeng Nabi dipun sebat wonten Al-Qur'an surah Al-Qalam ayat sekawan. Ingkang artosipun lan sak tenane sira iku bener-bener ngatepi pekerti kang agung. Para bapak, para ibu ingkang minulya, amargi kagungan akhlak ingkang mulya lan agung, Kanjeng Nabi saged mbangun mental bangsa Arab saking zaman jahiliyah ngantos zaman Islamiyah. Para bapak, para ibu ingkang kula hormati, agengipun pengaruh kamulyan akhlak Kanjeng Nabi saengga syiar kejayaan Islam boten namung terbatas wonten kalangan tiang Arab, ananging terus berkembang ngantos donya-donya. Pancen kautusipun Kanjeng Nabi menika boten khusus wonten ing negeri Arab mawon, ananging dhateng sedaya alam. Allah dawuh wonten Al-Qur'an surat Al-Anbiya ayat 107 ingkang artosipun, lan ingsun ora ngutus sira Muhammad ajaba aweh rahmat maring wong sak alam donya. Para rawuh ingkang minulya, dados kautusipun Kanjeng Nabi menika rata dhateng sedaya tiyang sak alam donya. Mugi-mugi kula lan panjenengan saged angsal syafaatipun ing dinten kiamat. Amin. Kitanipun cekap semanten sekedhik babagan Maulid Nabi ingkang saged kula aturaken, kirang langkungipun nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.